Mojokerto Mas to kae. Nang Mojokerto. Heeh. Melok Melok pae. Lah mane Indomaret terus mbuh metu. Ya ya. Tapi lah kuwi kapan ya Bu karo ibuke kono. Tekan sik kapan sak ndek wingi ngono lho tak tekon. Rizky, Iya. perseni apa ora kowe? Ora bablas rezeki. Rizky ora kerja mbah marang. Alah nesak nih. Berarti anu kowe nang Ya kok kula sik cedhak. anu Kolor marang ngidul Mas tos separo-separo. lulangan ke lho. Semuanya lulangan sing angel mati nih. Lah putumu kerja ndi Mbah saiki? Coba Vira. sekolah anu no, Kuliah? kuliah Ning ndi? Medion. Oh, sik kuliah malah. Heeh. Lah kok ya sing anu kan Heh? pira ono kan dadi anu golek bang karena Lah iya, ya ora apa-apa kuliah nek bocah pinter. Wis dadi pegawe besok. iya enak. Sing lanang pegawe, sing wedok pegawe kak yo. Tapi sik suwi lho ndi kae. Alah ya pokoke Lulus kuliah? nek ya urung paling kok nek arep kuliah kan apa Arep lulus. ya Nah, nek mulai jam pira Mbah ini ke kuburan ini? aku dah Heeh. aku ya engko jam 11 Jam 11. panas mekae Dipapak. yen esuk dipapak ya mlaku lho. Nah, nek sing lanang kuwi gane sregep mapak nih yo. Ya niku sing ketok metu wis tok ya. Heeh. Kamu jenenge ya? Anu sapa ki? Nyawas toh? Apa nih? Lah apa ora dicas? Lah terus piye minggu? Oh, Boleh ikut kono lah, nilai kono lah. Mati pet toh, jerapane ya. Hah? lele. Ini lagi kayak kena. Ya aneh men toh. Tak kena kok gak kena. Gak kena gak muni blas. Nek muni sing nges-nges kadang si anu, kok apa kok pijetane kae. Soal iki nek dipegawe Mbak saiki. Yo. Tapi ning gunung. Ning kono lho tawang kerja. Yo, Tapi bendina mulai apa turu kono? mulai lho. Mulai ya? Lah nek kan esuk budal jam 5 wis budal. Di jam 5 budal. Yo. Tapi yang ngejer pirang tahun jadi pegawai sih. Gue nek 5 tahun iso likin jadi diangkat ya dah. 3 tahun. 3 tahun. Mulai jam pira, Mbah? Jam 4. Ora, metu cah sekolah ya mulai yo. Hmm. Akhir cah sekolah wis mulai ya mulai. SMP apa ning kono apa SMA? SD. Ku SD. Ono ke SD to. Nang anu kuwi nang tak kerja SD gede. Heeh. Ari wong kene wong kleca ya ngulang ning kono kok. Cah kleca ya nek ngulang ning kono. Guru nek klecoy. Yo, kleca guru. Wis jam 5 budal iso likin nih. Heeh. Kok kono gak nganti setengah jam saka nggon. Banter motor lanang. Kanan nek dalane alus terus lho. Kayak Sumego. Oh, kan setengah jam, Mbak ya. Sumego ning anu kaya Sumego rono ke ndi kae? Selaji. Sing rono ke ning anu ke dalane sapa? Karo Pak sapa lurah saiki diambak nih. Heeh. Ditambahi. Nanti gak cuyutno gak wombo nesan. Heeh. Tambahi tani lho. Dalan kan ning Mojorayung, Mojorayung kan. Heeh. Dia nyapa ning kono kuwi. Dalan mriki. Oh, kaget tau. Boleh apa? Prai ta, Mbah? Minggu dah. Oh, nek minggu prai. Kabeh prei kok. Gak tak cas kena mang kena gede kok. Lah iya. Tak pateni tak wene kok mati gak kena. Ya amit Mbah diresiki karo putune kok ya. Udah tak oleh ngecas Pak. Kebekeng mobil. Wong itu mah ndene alali. Sapa ngutah malah ngedrop. Lah iya.
Kuwi apa? Laos ta, Mbah? Laos iki dadi lho laos iki. Wis mulai Andi. Alah lah ora yo. Ora tau metu ning kene aku ora cedhak atau petuk kok. Adik sapa? Ini Mbah Tarmi. Oh iya mulai ta. Lah iki Mbah Pur wis mulai lho Dik iki. Apa? Pur. Pur Tember. Iya, patang sasi lagi mulai. Iya. Terus Tember ki Yohan, barengane Ridwan. Lah Rifan iki bareng. Nah, terus apa kuwi Rusdi. Rusdi Oh, mantune Rusdi Sawi. mulai. Wis Dulu ku petuk aku meneng geblok. Iki kae. Heeh. Walah rung petuk ya aku. Karo anu ki sapa? Bojone anu ki. Kulon anu ki ngarepe Wardi sapa kuwi? Ngarep Winton. Bojone Yuni Winton. Nah Winton ki mulai. Yo nggo dhuwit sak karung kok bali, Mbah. Ya ta ditung pira ngono. Ya Mbah Min. Lah patang sasi lho. Patang sasi ra mulih lho gak ya nggo dhuwit sak karung kembali kene nggo badan. Sapa? Nek Kasmo iya. Lah kasmo kok sahabat napa? Lagi ta diku lah mulai. Lah nek bayarane nyantol apa piye katanya? Ki malam pira Mbah Gus iki? Sesuk ya malam 21 malam anu kuwi. Mulake 18 dino iki yo. Lah iya. Sesuk 18 iki kae sesuk Senin 19. heeh. Selasa 20. 20 Selasa lho malam Kae Jumat. malam anu Kamis ya. Mulai rame neng makam ini mulai malaman, Mbah. Iya lho. Eh? Ruwame tenan songo kuwi to. Malam songo. Kuwi ruwame Lah lah. piye perlu dikawal apa ora ya, Mbah Namin? Mbah. Alah. Maksudnya wong-wong lho ngamplopi kabeh apa ora sak blaban kaya mbok nggo apa duwite. Kabeh. Saiki anu mawon, Pak, diamplop mawon kesane mboten entes ngeruh. Tak kula buka iki ambak teng griya. Ya mbok ya, Pak. Wong saiki ya enak sing ora enak sing yo. Heeh. Wis sak ikhlase Mbah ra apa-apa. Lah iya. Pengabdian. Aku tenan kok emoh kon ngono kuwi. Enak ya nek kono, aku tak kono gak enak ya ora apa-apa, tak pengen ngomong nek dereng Mbah sang alah ora usah ngomong ngoten niku wae. Pun kula nyati kok. Kuwi obat kuning iki. Ya kayak kuning ya. Goblek ku ya kuning. Kayak gempur. Goblek ku ki anu apa jenenge? Alah. Lah ngomong dapan, lah ngomong dapan surat lagi nggih. Wis suwi lah kok. Surata bolak-balik tak kon nyemprot. Jemput surat terus ra? Iya. Wis 30 mesti. Iya. Kapan ora bisa ngono tok. Dhewe anu Mbah minggu ya nunggu malam selikur wis mati. Rapi kandine resik. Iya. Kok tak sapani garek ngebong lho jane dingin. Ya udan. Karo anu kae karo sapa? Karo samiran nyuapur resik tenan. Gelem wangi. Ya tak kae 15.000 ya 12.000 tam. Heeh. Wis pirang tahun Mbah dadi dicuri kuncine ngene sampe? 15 kita. 15 tahun? Iya. Bayi. Lho Mbah anu. Mudune Pak sapa? Mudune Pak Lurah sak gemblong ki lho. Pak Lurah Badi. Ya iki rung enek apa-apa, aku nyuapon iki kena pring tok. Terus kok iki nggone Pak anu ki ya pring tok. 15 tahun Mbah wis. 15 iki tahun iki. Nek bodho oleh bingkisan apa ora ngene kok desa. Ya nek Betul oleh. Ya. Sistemane Termasuk mel desa lho Mbah iki. Pegawai desa. iya. Nek bingkisane ya malam songo mes nampa. Bingkisan ya wis mbuh isine roti ya anu Sing ngeteri sapa biasane? Iki lho sapa? Anu bocil ji lho. Oh Susi. Ah Susi. Gih 15 tahun wis. Wes kok Mas tahun Pak Lurah. Nah kok Pak Lurah lho kula diangkat apa mboten Pak ngono lho Mbah. Diangkat kados perangkat ngoten lho Mbah. Tak kok Pak Lurah nek petuk. Perangkat apa nyambut gawe niki. Tak omongne apa piye Mbah Ngadimun gene seragam lho aku. Tak omongne anu ya apa piye? Seragam putih-putih. Putih-putih, kaya dokter. Juru kunci Juru kunci ya putih-putih to. Iya. Soale majid. Nunggu kok.
Wis Mbah ya. Nang dadah.